Minangka jangkeping carita lah priwata gumlaring praja ngamarteni
业，那卡里进步好不过。不然要供应那非常重要，还用写了几种我说过不如我做罢了。Kira-kira mungkin gadung mungkin ngorone pandam lewat kembang sepopo ompak ngasih kuasa dalam bahasa rasa seloko tolinis pito cina wicaket kubiwo pendapin ini ngga damar sewuri nonce dan cono sesotnya renok ni gading-gading yang temah gambuh sorting benih pating kalencar mengkono ramun cinondro namun ngatri padangi samyo hanala yaya yuang ngerawi kaku samyo hangera toni pelataran jembar pinager patak sujiri nujir-nujir rayepan perinik soko-soko meriem kaya guntur miwak kaya judo katnya ngaglah berkakak tegoin kewo tentang mapan ngontri sak jawi ning pendapi agung negari ngamaroko tumpun koko warna liro lenggih nalindro dorati prabu sri batoro pesmo balasan por katang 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 lenggih penutup marani panggap pando dan broto seri sak meraku boro datang katun panengah pando raden permati iyo raden arjuno yang mangke sami opo raos parangsang kalih noto mandro prabu sri bolo dewo sedaya sami mulur nalar adu semua dupanmu ratu kang pinter ngulir budi ngasah kawruh yang kau mengkono wijiling pangandika sang prabu kresna ingkang kawijiling pangkat Rayu
Jiro Josuyo Plan pun kakang rumangsa seneng jurune penggale pun kakang ya iku mau sabar adiku lanang ya adiku anom ya iku Kresna wis lakon pinasrahan kang minangka dadi tetuwangganing anggone bakal nganake Sang Jiro Josuyo pun kakang bakatake mansendi inggih ora disundi ngene aku ki ngumun setahun gembleng serdeng yang ngatasi Sang Jiro Josuyo kirae kok babar pisan ratu saing dingin nusuan toro ki tau no si kepareng yang aku Sang Jiro mau apa yo kira-kira si Sang Jiro Josuyo kwe maku ya angel tadi yang tau kira-kira angel pun kakang jarwanono apa to sebabe berkaki ini orang ini miturut datang saing tunggu kok Prabu ingkang sampun kepada ngaturaken utawi mujudaken tuan ngawon tenaken Sang Jiro Josuyo kelawau saing dengin terus pantorong mereka nembe wonten setunggal ratu inggih menika nalindro saking negari Purwocarito Prabu Sri Mahabunggung menarik semanten kok Prabu lah seumpami rayi kula pun tuntun dewa badhe ngawontenaken Sang Jiro Josuyo ing mangke saged kasembadan kula kinten jangkep wonten kalih Prabu. Kuwi ngono. Nggih Prabu. Lah apa to sebabe kok kabeh ratu ora iso ngenake Sang Jiro Josuyo kuwi sebabe apa? Nggih Prabu. Menawi dipun galih, menawi dipun gagas diinggahkan tapi dipun anda pakem pun apa sababe pun Sang Jiro Josuyo kelawau awrat sabab kata syarat-syarat mangke kedah dipun wujudaken ing antarane mergage ngemah kula ing antawisipun setunggal mereka tidak sakit ngawon tenangkan utawi mujudaken abon-abon isi ulu wetu ning bumi mereka sepisah dadi kudu ngenake utawa mujudake abon-abon isi ulu wetu ning bumi ora urungo kondangan yen kondangan iki bid'ah mereka kantun wonten ning niatipun kok nanti ya lah sing angka loro kepiye mergo iki ting-ting angka kalih Sang Jiro Josuyo kula saged sah menawi dipun rawuhi.